wong ngawula ing ratu tansah rakaos ora kena minggrang minggre was kudu mantep sarasanipun setya bakti marang Gusti padha miturut sapakon. Saiki kuwi bebayani tumraping para manca nagari. Sakmestine yo mangkono. Awit udare mbok bakul sinambiwara yen to aku mangerteni ana Prabu Anyaran kang aran Jarasandha lak ngono. Saka negara Magadha. Kaya ngono to? Iya, pancen kasunyatane kaya mangkono. Tarta Malik. Pawarta sing dak tampa kalamuntu. Prabu Jarasandha saka Praja Magadha kang duweni watak angkara murka. Kuwi mono bakal ngumbar angkaraning murka kanthi jarah rayah lan ndih kawibawaning praja manca negara. Ora mokal yen to para ratu sewu negara bakal didadekake tumbal kanggo Rudrakala. Lah kamangka ratu sewu negara kuwi mau 994 kuwi wis didadekake tumbal 994. Nah, Lho. Eh, urung genep 1000. Lah iki jari awake dhewe wong papat. Kamangka kadang-kadang ratu sing ana ing kene ana papat. Lah sing loro kuwi mbuh kok golek tumbal ana ngendi meneh. Aku kok diturutmu piye? Waduh. Aku ngono jan-jane wasumelang.
lho yen to nganti negaraku diblengket kamangka aku dhewe mono manten anyar bubar wae rabi duwe garwa aku iso mbayangke pura lamun to manten anyar dipisah karo bojone terus piye kayak kamangka wone kaya ngene iki ora mesake meneh mara tuwaku sinuwun prabu Pardiyono. Sapa? Sinuwun Prabu Pardiyono apa Pardiyanto to, Bapak? Kuwi mara tuwamu. Lah iya, kamangka sesuk kuwi nyelenggarake jalan sehat. Waduh. Lah nek nganti diblengket dur prese ki engko piye kabeh? Aku emang ninggalake bojo siji, prameswari siji. Lah aku ninggalke bojo loro ki. Loh, bojomu kuwi loro. Bojomu loro. Ora mung kowe sing dadi korban, aku ya iya anak-anakku barang, putra-putraku. Jeneng sira iku amung duweni bojo loro. Kuwi beda karo aku. Lho. Lamun to aku mun kang dadi sumelange atiku. Nadyanto ing samengko aku prajaku kajarah rayah bondo donya mono dak kira ora dadi boyo pangopo. Lho. Lan aku mono minangka tumbal ora dadi boyo pangopo nanging perkarane mung siji. Perkarane babakan opo? Bojoku kuwi akeh. Opo? Bojomu akeh. Ya kaya mangkono, kuwi sing dadi sumelange atiku. Kok sumelang iki opo? Yen bojoku akeh bancur. Kadlarang-dlarang uripe mesake aku ra tega. Rasa welas asih ora ngono ya kaya mangkono. Para kadang ratu kabeh wae. Piye? Upama awake dhewe bisa nyawiji tekad nolong gilek. Tak kira kowe kabeh para kadang ratu ora bakal ringkih kula. Ayo padha mung tekad. Aku nyarujuki ayo. Ratu kemarang jagat Prabu. Lho, welas ta. Sikro kang kula tumingal perang. Ayo hati-hati Kakang. Samyo ngedali. Malah kok kendori kencang ora anggon padhak marteng kota. Prayo hati-hati para adat ratu. Yo. Kahwang kung mangun sang nitimbenjang sang ngaji mitil pun welatalah turung suanggon kulumaku soko projo magodo pinanggyo kalawan ratu sewu negoro dasar kebeneran yo ingsun pengen mangerteni sopo jejuluk melan soko ngendi prajamu ngaku. Iki sapa teko-teko gawe geger? Yo, yen pengen mangerteni jenengku, aku Prabu Anom Cungkil Gembira. Apa? Cungkil Gembira. Cungkil Gembira tegese apa? Saka negara Melian aku. Wah, Melian. Melian mung ngono. Kulon kene. Yo. Hajur kowe. Yo. Wuri saka Gondangpura kang kondang ana becak tenaga surya. Apa iya? Prabu Surya Negara. Wah, sing becak Arya tenaga surya. Banjur sing banyak. Wuri saka Praja Jatipura. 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 Kulon kidul kana. Lor, lor. Oh, kulon lor kana. Jejulukku Prabu Jati Kuwung. Prabu Jati. Kuwi perumahan to. Wah, iki ketoke. Iya bener. RT-ne perumahan. Aja celometan kowe. Jati Kuwung, Prabu Jati Kuwung. Heeh. Banjur sing keri dhewe kae. Keri dhewe sing bagus e magila-gila iki sapa? Tambuh karo aku. Hmm. Prabu Anom Nata Praja Manangpura. Kang jejuluk Prabu Giatno Mukti aku. Oh. Kaya tau krungu aku Giatno Mukti. Kuwi ra kaya prajurit kulon kuwi to Giatno Mukti.
Jadi negara itu Giyatno kuwi. Kendaraan kuwi. Apa ya ana ratu kok jenenge Giyatno Mukti kuwi. Kuwi mono tegese Giyato ben Mukti kaya mangko. Oh ya. Tegese ngono ya. Giyat supaya Mukti. Banjur sapa? Eh, mangerteni ana. Prabu Hamsa lan iki adikku. Aku Prabu Dimboko. Oh, Hamsa Drimboko. Tetelung ane sinun Prabu Jara Sandha. Wah. Ngono. Iki tak jebule. Kowe kalebu pas kuton karo Jara Sandha. Ha iya. Sama sini. Itu ane apa? Sakwise aku teluk ing ngersane sinun Prabu Jara Sandha, kawulaku padha sumuyut lan ora ana kang kecingkrangan siji mbaka siji apa wae. Wurung tan wurunga. Mengko ing suwene kowe ya bakal dadakake tumbalmu lo tak jaluk kowe nyawiji marang para kadang ratu. Ayo padha ngadepi Prabu Jara Sandha. Iya. Lah, kok sik to. Teko kurene malah kosok walike. Lho. Para ratu Sewenegara kersa nyawiji ing ngersane sinung Prabu Jara Sandha. Bakal mulya uripmu. Awit apa? Sinun Prabu Jara Sandha bakal nganakake sesaji ludra. Ayo disengkuyung bareng-bareng. Tangeh lamonanmu bakal nyengkuyung apa kang dadi kekarepane ratu gustimu. Yen to Prabu jati kuwong sing ngadeg-desek ora bakal aku nyawiji. Ora bakal aku gelem marang si Jara Sandha. Kowe ora gelem. Sumono uga aku. Aku gah ora sudi aku. Kowe sutik anggon nyawiji. Gah kabeh. Ora gelem kanthi cara aris. Dik. Oh iya. Aku nek Kyai pinaringan purba kelawan Pasiswa. Ora bisa tak boyong sarana keris. Tak pegagar. Di tengah dalan. Lan timbo
kaya lanang-lanang dhewe. Lengket ratu sewu nakri. Ayo ini maju ke parat. Maju wong. Hati-hati ya ini. Nadyan rangkepo sosro son kikreng keporo hati-hati ayo iya pancen mati. Ayo. Boleh apa piye? Wah. Wis sampung. Heh. Yen kaya ngono boleh wae apa ning kene. Kok tangi. Ayo. Hahaha.
Wah. Ayo, ayo, ini. Ojo mung salaman, wae kene pedang utama no dadang kowe. Wis mateni pisan. Ayo. Bos, oi. Bos, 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 aku rasido jalan sehat no. Monggo gawe dhewe. Lungkur wae. Jalan sehat ora? Melu. Melu. Dur pas cocok diapalke lho ya. Ayo, manut. Yo, sepeda. Sepeda. Yo. Jalan urip. Ayo. Wah, manut yo. Paman Haryo Suman. Kula wonten dawuh, Nger. Sepuliki Prabu Jorosando. Prabu Jorosando. Apa bener sira kang jejuluk Prabu Jorosando? Pancen dasar kapurnyata. Ya iki nata magata Prabu Jarasandha. Ngaglahoning pangarepanku. Sandhangane ratu. Yen ora ulapan kuluku. Nata ngestina Prabu Duryudana. Ora sisip pangucapmu. Mustikaning Wangsa Barata traing para luhur Raja Ngastina Prabu Duryudana aku. Diwas kebeneran Sira Sang Prabu malah wis mapan ngaglah ana ing papan kene. Banjur kene jeneng sira mepalangi lakuku. Prabu Jarasandha. Aku ngungun ingsun gumun marang kabeh kasaktianmu. Marang kasaktenmu lan para prajuritmu. Parandene kowe bisa nelokake ratu sewu nagara. Yo. Mula saka kuwi. Stimen uripmu katrima mula tak jaluk aku lan kowe Prabu Jarasandha nyawici manunggal dadi serayaning Prabu Duryudana kuwi. Ono ra kleru anggonku ngrungokake jeneng sira bakal nyeroyo aku supaya ne bisa sumuyut ana ing ngarsamu ngono karepmu. Yo bener bangsat kowe. Nuwun sewu. Ki nek ketek elek tuwek sapa kowe? Kowe. Aku. Loh, kowe kuwi bangsane sato apa
Menungso. Oh, menungso. Menungso, kayak gini kok, undi-undi. Loh, wani. Kowe mau kok iso. Menek. Sopo saya ngomong? Tutui. Tutui. Sekseni gini. Sopo wae sing ngomong bakal ditutup. Prabu Jurhando, lancang pangucapmu. Wani. Ora wani. Wani. Wokorek. Jaremu sing kondo ditutupi. Iki ratu gosipmu. Iki sesembahanku. Loh. Anane rene iki ra karepe sinuwun Prabu Duryudana kowe dijak pasekuton kekadangan karo sinuwun Prabu Duryudana ngono Sang Prabu yo piye opo wis serep nyawamu kasekten mulan kadik dayanmu kuwi sepiro niyo jeneng sira ku mlancang ku mawani bakal nyeroyo aku bakal ngongkon aku dadian danmu Prabu Jurasanda kowe mung bangsane buta kang betah nganiaya kudune kowe gelem kudune kowe manut marang apa kang tak ngendikake kowe tak bakal angkat derajatmu emung bangsane buta mulo yen kowe ora manut marang kabeh pandikaku ora ngeman nyawamu Prabu Jarasandha iki mung aku atur pamrayoga lho ya mung ngatur pamrayoga sinuwun Prabu Duryudana kuwi ora sah diomong-omong kening wis kundang yento ratu sing sugih bondo sugih bandu tegese sugih bondo ki Mas Pisces Raja Brana Raja Kaya sugih bandu ki sugih kekadangan kelawan ratu-ratu lan nek mung kowe mongko biyen negara Magadha negaramu ki mung negara cilik negara ngesti ki luwih gedhe tinimbangane negara Magadha. Mbok iya wae, kowe kuwi gelem dadi sayane sinun Prabu Duryudana. Ora asor derajatmu ning malah saya mumbul kuncaramu. Kowe iki apa to? Umpamane kowe arep mungsuhi sinun Prabu Duryudana mongko senopatine Ngestina kuwi akeh. Ngibarate kaya timun mungsuh duren. Durene sapa? Durene Ngestina, timune Magadha. Keparat. Iya ngalah. Aja kemalungkung kowe. Sinuwun. Jarasandha nyata sira sakti marang maju kepara ngrasa Andek yuto kelawan si reki nadyan kadang utiwo
mesti bakal Jayamrata tanggap toko kantaran hausa yakti sopoleno praktek sirno Duryudana karampit Prabu Jarasandha sinuwun Prabu Basukarna ya aku golek sraya golek jago